Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Mendil Channel. Diceritani ini lur, sore-sore barudan aku pengen dolan motor ning gone omahku Tlagan. Oke. Mau kocel lewat tak celuk. Omahku kene. Iki arep nggone mae Partikah. Ibuke ketua SKC wonge renek lho, tutupan. Iki lho, tutupan iki lho. Omahe. Tutupan. Ya, tutupan omahe. Nang omahku. Arep piye? Arep ngevlog apa ya Bu bingung lur tibake. Mabot. Dadi pengen dadi YouTuber ki wabot ora piye-piye. Ya isoku vlog ngene iki tok lur arep piye neh ngevlog piye aku ya ora iso ngevlog piye-piye iki. Nggon omahku Tlagan sing gandeng karo omahe Partikah. Nih. Omahku Tlagan. Biar piye neh ngevlog apa ya ora iso. Ya arep nggone tak sepilno nggone omahe ning nggone omahe Mbok Poko Partikah. Ibuke ketua SKC. Iki lho. Omahe tutup. Engko nek malah amor aku malah guyu kekelen engko nek roh nek aku karo ketua SKC. Guyu kekelen pol iki lho, omahe tutup lho. Bu, wonge turu Bu. Iki lho. Mak. Iki lho wonge nyauri, "He" jadi ngono. Iki lho nyauri, "He" ngono Bu. Teh. Iki lho karo aku koncal ki liwat tak celuk iki lho wonge. Iki lho ndase kaya walang kadung iki lho. Iki lho wonge. Piye wingi kok ndi wae? Langgar. Wonge kok langgar. Lho, ndase kok celeng. Iki lho. Halo jare iki lho. Sopo kan? Iki apa to video ngevlog iki lho. Iki lho, iki mae Partikah iki. Iki jaman biyen sing tak jaluki duit iki nek aku ora dikai duit karo mbokku ya iki. Ya iki sing tak jaluki iki yo. Saiki njaluk dhuwit aku. Lah iki wonge njaluk duit jare njaluk duit. Oke, lha iki lho. Wong iki lha iki lho. Duit akeh kok ndi? Lah taruhan karo bulan aku gak ditekok ya karo. Ora ditekoni yo wis lha apa to. Apa to ora ditekoni. Lah iki lho aku ngeyo karo dia. Lah iki lho. Iki tak dodok, yah mene kok wis turu kaya apa ae. Dhuwit aku. Kok duwe? Mesti lho lah yo. Iki terah iki anu lur. Iki biyen cik cilik aku lur. Iki cilik. Iki cilik. Marane kaya bendolo. Iki butin ki yo ngono to. Butin ki moro jere Kusman mulih ngono jere. Lha iki lho. Kok Iki yo. Yusuf nang kowe bendolo. Lha iki lho lur. Iki biyen cik jaman biyen iki cik marung. Ya aku nek sore bar magrib ngono njaluk duit ibuku kan gak tau dikeki to lur. Jalukku duit yo ning iki, karo mangan yo ning iki. Ning gone iki, ning gone ibuke ketua SKC lha iki lho. Iki tak dodok iki. Tangi aku yo ngono. Lha iki lho. Iki aku pengen dolan ning gone omahe mbokku lur. Mbokku karo pakku ngono tapi kan mbokku pakku meninggal. Dadi jarang aku rono iki pas rono iki terus iki enek butin iki adik iki, butin iki adik iki marani aku. Dikira pak aku mulih lah. Kusman bedul kok mulih ngono. Dikira suarane kan dikira padha ngono. Takate bendolo ate. Lah iki turu nyang apa loro gitu. Ya apa? Iya, pira. Mas Dik iki lho, njaluk duit Mas Dik jere-jere ngono. Yo. Wonge. Aku urung dikai dhuwit karo Diki. Ora mungkin wis kai wae lah wis kok ora mungkin. Lali bubu wis pikun juan iki lho iki lho. Iki lebos piye, Mak? Lebos gak mulai? Gak. Lah piye lebos? Ngawur lebos ya, gak mulai. Kayak karo kocel iki lho. Kapan-kapan Oh iya. sepedaan karo sing edo. Lha tesek mulai gak rene? Tesak rene. Karo bojone yo, karo anake sing cilik dhewe. Kita sopil lur iki ngarepe langgar iki lho. Ngarepe musola kaudi. Iki tak dodoki. Mbok duwe banyu mbok ora duwe sego ora iki. Tak jaluk mangan. Wong aku ning omah ya adikku yo renek.
ada sing gedangno. Aku anggere ning omah Telagan iki piye ngono wong wis bapak ibuku wis ra enek kok. Arep dolan ngono ning omah Telagan iki. Lah kan arep mangan. Lah wi lho, lah wis nawani lah kelo nek arep mangan. Lah lha apa? Pak, Iku apa? Pak Pitik. Iki nek biyen iki mangane nek ora aku biyen mangane jaluke ning kene lho, jaluke ning gone Mak Partikah ki biyen. Jalukku mangan ning kene aku nek mangan nek ora iwak pitik aku ya moh mangan yoan biyen lho. Duda dada lha wi lho. Biyen kuwi mangan ku ning kene iki, duda dada. Lah mangan kok ora kok kowe. Malah apa? Pak, Wak pitik. Kowe nyambel ora? Kowe iki biyen bakul rujak petis paling andalan lho. Biyen ki aku angger bar digewepuki jaman biyen kan wakal aku angger bar digewepuki Pak Mbokku turune ning iki ning gone kene iki karo njaluk duit. Jaman biyen ngono. Jaman biyen lucu ceritane biyen. lah kowe mendulu katik ning kono ke. Lah bendulu kok ning kono kelo jare bendulu ki nek nyeluk bapakku Mak Partikah ki Bayune Pak aku ki nek nyeluk Pak aku bendulu jenenge. Ayo lho. Lha iki ya kuwi wis pelawak kabeh ning kene iki lho. Wis ra enek ora pelawake. Saking sing biyen tapi ora nganu kuburane mbok aku tok sing ambles. Pake kuburane Pak ora. Tapi lebos gak mulai to? Ya. Gak mulai. Ya lho. Mas Dik, iki aku ngevlog karo Mak iki. Kon mangan. Lha lho. Oh nek omah gowo iki kok jeneng nggone tunggu sono. Nek bakul putu lho tak sepile bakul putu lho. Bocah putu kowe? Enggak. Ya gila. Terus turu ke sapa ke kocel ke turu ke anak gue dia. Aku dinginane rono ya, Nok. Karo sapa? Dewi karo anakku di sangoni 100 karo mesti. Gila, kocel kae iki lho. Tuwa lur tibake lur, biyen sik tua lagi biyen bakul rujak petis sandalan paling enak sak Kenong Rejo. Saiki wis sepuh lur, soalnya jarang aku rene iki yo jarang moro ning omah Telagan iki babar pisan. Yo ora tau. Enggak kerja. Yo kerja to nek awan. Sopir ambulan iki kerja yo nek isuk sampai sore to, Bos. Sampai awan. Nek awan wis mulai kerja turu ning omah wis kesel kok. Arep opo? Lha iki bodo dolan ndi to? Enggak bulan di. Lah tak terus ngene Mas Dik kok piye iki? Mas, Hanya apa? Hanya apa mo? Menak ning omah Dik to? Kuwi arep njaluk duit piro to? maksudnya Akeh men ora di duit belas bar bodo iki lho ora jowo kok piro iki. jadi duit muka. Duit kondi to duit gambar cangak apa piye? Bacaan kadang kok enggak buka. Bacaan ndi to? Enggak bener baca bacaan. Bancaan yo cukup wong kono tok kok iso teko ndi to wong terakhir ndi toko kok bancaan kok kirim-kirim. Enggak. Becat kok kaino. Kanca sapa? Betul. Aku dikandani berkat, terus dikai berkat mak. Oh cukup bancaan ki nek kene iki anake ra di duit yo iso ning bancaan pisan yo wis. Ya wis lho lur, iki wis ngono ae. Wes tak tutup ngono lur ya. Masih di Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh di Bendil Channel. Aku tak mangan sik, njaluk mangan nggone Mak Partikah lho. Iki biyen sing tak jaluki duit, mulai cilik aku tak jaluki duit anggur aku digepuk ibuku yo njalukku ning kene iki. Wes ngono lur, iki ke ibuke Ketua SKC Mak Partikah. Yo, dadah to, Mak. Wes ngono lur ya. Bendil Channel. Wiyu.